Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sampun diwaos kalasul mustaqim syarah kita Al-Hikam dari maqalah 101 sampai maqalah 105. Semakin kula mencoba untuk mengulang keterangan maqalah tersebut, mugia kula panjenengan sedaya diberikan kefahaman oleh Allah dan keyakinan yang kuat dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kafal 'amilina jazaa'an ma huwa fatihuhu 'ala qulubihim fi ta'atihi wa ma huwa muriduhu 'alaihim min wujudi mu'anasati. Cukup sebagai pembalasan Allah pada orang yang beramal yang telah dibukakan oleh Allah dalam hati mereka dari kegemaran melakukan taat, dan apa yang diberikan Allah kepada mereka yang berupa kesenangan berzikir, kepuasan berhalwat menyendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Maqalah 101 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken cukup munggune Gusti Allah bales napa-napa amal perbuatan yang baik dengan dibukai kali Gusti Allah ati kula sampean sedaya niki remen nglakoni taat lan kula sampean niki seneng juga dalam berzikir dan juga puas di dalam berhalwat. Niki kanggo wong salik kados kula panjenengan sedaya, ketika kula sampeyan sedaya niki nglakoni amal-amal kebaikan, berbentuk amal kebaikan ibadah napa mawon, umpamine kula sampeyan digawe rasa seneng nglakoni ibadah niku, iku wis cukup munggune Gusti Allah bales amal ibadah kula sampeyan sedaya. Apa maneh seneng berzikir digawe rasa seneng, niku pun cukup Gusti Allah bales amal ibadah kula sampeyan sedaya. Apa maneh dikek ngrasa puas, merasa ridho hanya bersama Allah Subhanahu wa taala, iku wis cukup Gusti Allah bales amal kula panjenengan sedaya. Dados makalah niki njelasaken kebanyakan manusia umume tiang-tiang niku termasuk nggih bagian daripada orang-orang salih. Lek amal ibadah niku kadang niku sing duwe karep macem-macem. Sing hal-hal urusan dunia karepe njaluk rek ibadah rek supaya urusane beres. Urusan apa mawon ditukar dengan amal ibadah. Kadang-kadang kula panjenengan soni ngoten. Lek iso aja ngono. Kanggone wong saleh, lakukanlah amal ibadah itu semata-mata karena Allah. Krana lamono Gusti Allah bales seneng, bales engke rasa seneng nang kula sampean dalam melakukan ibadah iku wis cukup. Gak perlu sampean njaluk-njaluk liyane, gak perlu. Sik kurang cara bandingan. Cara bandingan amal ibadah sampean. Terus njaluk supaya urusan di dunia iki jae beres misalnya ya. Masalah rezeki jae lancar atau masalah lintune. Terus sampean ukur ambek amal ibadah kula. Ambil sampean sedaya. Gak nututi. Umpama ditimbang gak nututi. Sampai wonten kisah ana wong 350.000 tahun gak nglakoni maksiat. Ibadat tok nang Gusti Allah. Bareng benjing ana dina kiamat kambe Gusti Allah dilebokno surga, jare Gusti Allah udkhulul jannata birahmati. Hambaku mlebu surga krana rahmatku. Lho sing wong ahli ibadah sing jare gak tau maksiat iku protes nang Gusti Allah. Lho Gusti, lah selama niki kula nang donya 350 tahun kula mboten nate maksiat, bahkan beribadah mawon nang Gusti Allah. Niku napa mboten saged nglebetaken kula surga? Ganjaran kula niku pundi? Kok kula niki mlebu surga iki krana rahmate panjenengan Gusti.
Jawab Gusti Allah, oh kon kepingin ro amal ibadahmu 350.000 tahun. Sak pira gedene ganjaranmu? Cukupne malaikat cukup, dicukup. Ditimbang ambek napa? Ambek mripat. Mripat iki motor. Nggih. Mripat donya. Dicukup, mripat sakniki kula sampeyan iki. Dijukuk sitok ditimbangno ambek ganjarane wong sing nglakoni ibadah 350 tahun sing gak nglakoni dosa. Sik abotan moto sing dikek Gusti Allah ning dunya. Iki sing ibadahe 350 tahun. Lah apa maneh ibadah-ibadah sing kaya kula sampeyan sik dibarengi ambek maksiat, sing maksiat iku mangriya, sing maksiat iku ujub, sing maksiat iku sombong dan berbagai macam sifat yang tercela. Lho ibadah sing kaya ngono ya oleh ganjaran sing sak pira, kate njaluk sang liyang-liyang. Kok cek gak pantes? Gak pantes. Iki 350 tahun nglakoni ibadah gak tau maksiat. Ganjarane ditimbang ambek moto sisil. Moto iki termasuk bagian daripada rahmati Gusti Allah. Sisi tok dicukup ditimbangno. Ganjaran itu 350 tahun. Ditimbang ngambil rahmati Allah rupa moto sing dikekno ning donya iki. Si abotan moto ini termasuk rahmati Gusti Allah. Iki sing 350 tahun. Sampeyan tahu ta ibadah selama banyak 350 tahun. Umure gono 350 ya. Salah ngono nilai ibadah itu 30 ke bawah. Nilai itu 30 ke bawah. 20 bijine ibadah kula sampeyan iku. Dikai contoh saiki ibadah salat mawon. Lamun salat ngadep nang Gusti Allah, jarine salat iku ngadep nang Gusti Allah. Bermuhadasah. Bercakap-cakap kali Gusti Allah. Otomatis lek wong iku mang jenenge teman-teman ibadah madhep nang Gusti Allah, atine iku madhep artine eling nang Gusti. Iku sing diarani sembahyang, nyembah salat nang Gusti Allah. Lah apa kula selama iki ambek sampean nglakoni ibadah kados ngoten. Mungkin sembahyangnya 5 menit ilinge mek 2 detik. Lah terus njuk biji pira katene ibadah iku. Lah warai mang apa 30 menit. Iku lek oleh biji. Lek Gusti Allah sayang sik rahmat. Lah lek wis Gusti Allah gak sayang gak ana rahmat, gak kei rahmat. Mungkin ibadah kula sampeyan gak ketrima duduk oleh biji malah oleh dosa. Soale dibarengi ambek riya, dibarengi ambek ujub, dibarengi ambek sum'ah, sombong. Kana ganjaran menglakoni ibadah napa mau lek dibarengi ambek ujub atau riya. Iku gak tambah oleh ganjaran, tambah oleh dosa. Gak tambah oleh ridane Gusti Allah, malah oleh murkane Gusti Allah. Lah mangkala niki ngelingaken nggih sadare kula ambek sampean. Ojo awake iki nglakoni ibadah duwe karep liyan-liyan. Modele napa ibadah iki mang dilakoni nang Gusti Allah tapi jauh tuntutan nang Gusti. Sadar atau gak sadar kaya ngoten. Wali ibadah cek apa? Kayak gangsar nyambut gawe. Lha iki termasuk ibadah iku gawe nuntut. Supaya Gusti Allah gawe gangsar penggawean. Aja ngono jarine Syekh Ibnu Athaillah. Saat temene amal ibadahmu, awakmu nglakoni wong digawe rasa seneng ana atimu. Digawe rasa seneng waktu berzikir. Digawe rasa puas atau ridho bersama hanya kepada Allah. Iku wis cukup Gusti Allah bales, aja njaluk liyan-liyan. Wis luwih carane Gusti Allah bales iku wis luwih. Dadose pengertian makna daripada makalah ini lek saged bahasa kula panjenengan iki
belajar ibadah nang Gusti Allah ini benar-benar tidak ada yang lain yang dituju, yang dicari, yaitu kecuali ridhane Gusti Allah. Kemudian makalah selanjutnya, man abadahu li syai'in yarjuhu minhu aw liyadfa'a bi ta'atihi wa rudal 'uqubati anhu fama qama bi haqqi awsafihi. Siapa yang menyembah Allah karena mengharap sesuatu atau untuk menolak bahaya siksa atas dirinya, maka ia belum menunaikan hak kewajibannya terhadap sifat-sifat Allah. Makalah 102 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken, umpamine kula panjenengan sedaya nyembah dhateng Gusti Allah, marang ngoten duwe arep-arep sesuatu, mungkin arep-arep iku kados cek didono teko bahaya, cek dislametno teko siksa-siksa dunya, siksa kubur, siksa neraka, siksa napa mawon. Pokoke ibadah ku niate cek didono segala macam bentuk siksa. Mantun ngoten ibadah niku mboten nenten sifatnya memang kita menyembah Allah itu sebagai haknya. Tapi dia nyembah Gusti Allah kaya kula sampeyan iki krana cek slamet, cek didono teko siksa-siksa, cek lancar lek urusane dunya, cek lancar penggaweane dan sebagainya. Duduk krana Gusti Allah temen ibadah iki. Tapi krana sang lain moko sak temene kula sampeyan iki durung kenal, durung memahami, durung memenuhi sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dimaksud makalah 102 menika, lek wong bener-bener kenal ambek Gusti Allah melalui sifat-sifatnya, kembali kepada Tuhan Allah, sifat rububiyahnya niku napa? Oh, Allah itu yang maha menciptakan, yang menciptakan alam semesta termasuk kula sampean iki diciptakno Gusti Allah. Dudu awak tok diciptakno. Kebutuhane awak ya diciptakno kanggone awak dhewe. Sing nyiptakno ya Gusti Allah. Memelihara alam semesta iso diukur ambek Gusti Allah. Udan iki dudu gedene lebarnya 30 cm diameternya. Sak titik. Umpama gedene sak panci-panci udan iki lho. Kira-kira gak bolong kabeh omahe sampeyan. Enggak. Diatur ambek Gusti Allah. Yang mengatur, yang maha mengatur alam semesta semuanya Allah Subhanahu wa taala. Sing nyiptakno kula sampeyan Gusti Allah, sing ngatur kula sampeyan Gusti. Ngatur napa? Gerak jantung kita. Tempat jantung kita. Dideke ana ngene mburi rangka. Cek dilindungi ana ati, ana paru, ana jantung sing sifate lunak. Iku dikei pager sing jenenge rangka. Iku sing ngatur Gusti Allah. Detak jantungnya sing ngatur Gusti, ambekan sing ngatur Gusti. Disesuaikan nafas kula lek mlaku cepet mlayu ambane tambah cepet. Iku sing ngatur sinten? Gusti. Sampeyan iso ngatur gak saged. Coba saiki sampeyan mlayu bau banter sing mestine ambekan iki menurut aturan Gusti Allah cepet. Wet kan ngoten nggih. Iku sampeyan atur pelan-pelan. Sepisan marang ngono gampang. Kira-kira gablak apa geblak. Gak iso nglawan aturane Gusti Allah. Lho sing ngatur kabeh semono iki Gusti Allah. Niku lek kula sampeyan harus nyadar wis diciptakno ambek Gusti Allah dadi kula sampeyan dadi alam semesta. Kebutuhan kula sampeyan diciptakno ambek Gusti Allah. Apa banyu digawe ambek Gusti Allah. Maka Allah menciptakan untuk siapa? Untuk manusia. Wis kabeh teko Gusti Allah. Berarti Gusti Allah itu Maha Pencipta. Di dalam penciptaan Gusti Allah segala macam berarti menunjukkan lek Allah itu dua sifat Rahman. Soalnya kanggone kula sampai-sampean. Nah, dia beriku juga menunjukkan Allah itu Maha Raja di atas segala raja. Soalnya lek gak
maharaja gak mungkin bisa menciptakan dan mengatur semua. Kan ngoten nah. Dan seterusnya tersebut dalam Asmaul Husna. Oh, iki sifat-sifatnya Gusti Allah yang Maha menciptakan. Lek sampean wis paham, yakin dan seyakin-yakinnya bahwa kula sampean iki diciptakno ambek Gusti Allah. Masih Gusti Allah iku gak ngekeki apa-apa. Kira-kira Gusti Allah iku berhak disembah napa mboten? Lamono Gusti Allah iki sampean wis yakin Gusti Allah sing nyiptakno kula sampean, yang menyediakan kebutuhan kula sampean, yang menciptakan alam semesta, semuanya Allah. Seandainya Allah gak nyiptakno surga lan neraka, kira-kira Gusti Allah iku berhak disembah napa mboten? Lah napa kula sampean sembah kok golek slamet? Niat ibadahnya nyembah Gusti Allah kok golek slamet teko neraka. Padahal gak ono neraka tetep Gusti Allah berhak disembah. Paham Mas Dene? Lho artine napa? Benar-benar kula sampeyan kula ngibadah nang Gusti Allah. Benar-benar dengan pengakuan memang Gusti Allah iku berhak disembah. Wis gak ndelok liyan-liyane. Ngoten. Makanya dari saya Ibnu Athaillah wau disebutaken makalah 102, sinten mawon sing nglakoni ibadah, tapi ibadahnya mengharap sesuatu. Yaiku mang cek dislametno teko siksa-siksa. Terus kepingin enak-enak. Berarti wong iki sik gak kenal Gusti, belum memenuhi hak kewajiban sifat-sifat Allah. Paham nggih? Kemudian makalah selanjutnya, mata a'taka ashhadaka birrahu wa mata mana'aka ashhadaka qahrahu fa huwa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaika wa muqbilun bi wujudi lutfihi alaika. Apabila Allah memberi karunia kepadamu, maka ia akan menunjukkan kepadamu karunia belas kasihannya. Dan apabila menolak pemberiannya atasmu, maka ia akan menunjukkan kepadamu kekuasaannya. Maka ia dalam semua itu memperkenalkan dirinya kepadamu dan menghadapkan kepadamu dengan kehalusan pemberian pemeliharaan kepadamu. Makalah 103 Syekh Ibnu Athaillah njelasaken, lamono kula panjenengan sedaya angsal karunia-karunia pemberian dugi Gusti Allah. Sak temene Gusti Allah ku ndudukno sifate sing maha kasih lan maha sayang. Sampeyan nglakoni ibadah apa atau nglakoni nyambut gawe apa dikek gampang kasih ambek Gusti Allah rezeki. Kan termasuk itu karunia Gusti Allah. Iku ngono jarine Syekh Ibnu Athaillah, Gusti Allah ku ndudukno sifat kasih sayang. Oh berarti Gusti Allah itu belas kasih ambek makhluke. Buktine apa? Nun saya sampean ambekan ambek kula gak tau bayar. Iki termasuk karunia Allah. Karunia Allah napa mboten? Nggih. Sampean amban ono oksigen dibutuhkan semua manusia. Sampe nyedot lho gak bayar padahal loro. Sak tabung piro oksigen enggak? Iki digratisno sampean. Iku adalah karunia Allah Subhanahu wa taala. Atau nyambut gawe napa mawon dikek gangsar ambek Gusti Allah, iku satu bentuk karunia Allah Subhanahu wa taala. Pemberiane Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa dari Syekh Ibnu Athaillah? Sak temene Gusti Allah ku ndudukno sifate. Sifat sing ndi? Sifat sing belas kasih sayangi Gusti. Oh, bener-bener Gusti Allah ku duwe sifat kasih sayang. Lamono penjalukan kula, penjalukan sampeyan njaluk nang Gusti Allah kok ditolak. Gak dikabulno. Njaluk karep ngene ambek Gusti Allah gak dituruti. Ngene gak dituruti. Artinya ditolak penjalukan kula panjenengan sedaya. Iku ngono ndudukno jane Syekh Ibnu Athaillah. Kuasane Gusti. Artinya apa? Gusti Allah ku Maha Kuwasa, gak kena dipengaruhi oleh apa ae ambek sapa ae. Sak karepku, kon tak trimo kena, gak tak trimo kena. Oh, boleh awakmu donga, aku terus kalah. Ayo sak turuti, men saged. Dados Gusti Allah itu
bersifat wenang. Jais sakarepe Gusti Allah. Ana maneh, oh iya rek Ustaz Hakim mulai DP melas-melas, wis tak turutane rek saken. Mboten enten. Sakarepe Gusti Allah. Bahkan DP atau gak DP. Lek aku niat ngekeki tak kei. Wong awakmu biyen sadurunge lahir ana nggen donya. Gak jalukno uripno dadi menungso, ya gak ndep-ndep nang aku, ya gak ibadah nang aku, kon tak kei dadi menungso. Nah ngoten nggih. Ala apa alasan ndep-ndep boleh aku wiritan bae, boleh aku ibadah iki bae, terus aku dituruti ambek Gusti Allah mboten. Tapi Allah Subhanahu wa taala memang berkehendak dengan kehendaknya sendiri tanpa dalam keadaan terpaksa atau dipaksakan. Sakarepe Gusti Allah. Lah Gusti Allah berkehendak duwe karep tak kei. Wis mari. Jangan dibuat alasan kalau kita dikabulkan karunia kita itu karena kita banyak ibadah. Ojo menganggap karena ibadah kita kemudian karena kita itu beribadah yang sungguh-sungguh kepada Allah sehingga kita apabila berdoa selalu dikabulkan itu karena ibadah kita. Sesungguhnya amal ibadah kita tidak ada pengaruh bagi Allah Subhanahu wa taala. Masih menungso sujud kabeh sak donya gak ono pengaruhe kanggo Gusti Allah. Masih sak donya iki gak ono sing sujud nang Gusti Allah. Gusti Allah ya gak pengaruh. Kerajaan Allah tetap maha tinggi, tetap maha mulia ketika manusia tidak beribadah alam semesta kondisi nyembah Gusti Allah, tetap Gusti Allah sebagai Tuhan dan tetap maha mulia. Seandainya saat dunia iki mang padha ibadah kabeh nang Gusti Allah, tidak akan menambah kerajaannya Allah karena ibadahnya para makhluknya. Kok ana pengaruh nih. Ngoten. Jadi kembali kepada makalah ini, ketika kula sampean iki nglakoni ibadah atau menerima karunia-karunia dari Allah Subhanahu wa taala, iku ngono Gusti Allah ndudukno, memperkenalkan bahwa aku iki duwe sifat kasih sayang. Apa kok ndudukno nang menungso? Soale menungso sing dikai akal ambek Gusti. Paham nggih? Menungso dikon mikir, oh iya rek Gusti Allah beri kasih sayang nemen. Kok umpama gak dikai akal gak gitu. Gak memperkenalkan Allah atau tidak menunjukkan bahwa Allah itu memiliki sifat kasih sayang. Kemudian lamono kula niki ndonga ambek sampean wis gedung-gedung nang Gusti Allah sik gak diterima wae. Ditolak ambek Gusti Allah. Iku ngono Gusti Allah ndudukno sifat kekuasaannya bahwa aku ini maha kuasa. Paham sampean nggih? Ojo gawe karepe dhewe aku pole kono anu bae pole wis gak ono polae. Ini dalam pandangan tahu. Tapi kalau dalam pandangan syariat berbeda. Bahwa ada pernah seorang bertanya kepada Rasulullah, kenapa aku selalu berdoa itu kok selalu ditolak? Karena di dalam perutmu ada makanan-makanan haram. Itu yang membuat tertolaknya doa itu. Loh ini dalam pandangan syariat. Paham maksudnya nggih? Iki pandangan hakikat. Hakikat itu wis gak ngelok syariat dalam arti dalam bentuk keyakinan di dalam hati. Soalnya nglakoni ana ati. Keyakinan nggene ana ati apa ana awak? Syariat itu nggene ana ati apa ana awak? Harus jelas ngoten. Nek jelas ngono kok blank. Salah penempatan. Jadi dalam pandangan tauhid dados lek pendonga kula, penjalukan kula ambek sampeyan iki ditolak ambek Gusti Allah, sak temen iku apa sih? Sak temene Gusti Allah iku memperkenalkan bahwa aku iki maha kuasa. Aku gak iso nglakoni apa-apa karena perintah kamu berdoa. Soalnya donga iku iso diarteni merintah. Ngoten ta? Nggih. Lah Gusti Allah gak kena diperintah ambek donga. Paham nggih? Kadang-kadang wong gak paham njaluk koyok-koyok merintah. Iku ngono aku sing kuwasa. Kon tak trimo, tak kabulno, gak tak kabulno, apa jare aku. Kemudian maka di dalam semua perkenalan sifat-sifat Allah tersebut
dan menghadapkan kepadamu dengan kehalusan pemberian-pemberian pemeliharaan dan kepadamu. Lek wong sing ahli berpikir, ternyata Gusti Allah ngekei karunia sing pertama wae macam-macam keterangannya kan Qurannya macam-macam. Koyo ambekan oksigen. Iki pemberiane Allah napa mboten? Nggih. Sampeyan nyambut gawe moro-moro gawe lancar rezeki sae. Iku karunia napa mboten? Krasa sampean niku. Krasa napa mboten? Saking alusi pemberian karunia Allah Subhanahu wa taala. Lho sampean oleh karunia Gusti Allah ambekan ngene iki karunia gak nyongko lek iki karunia Gusti. Saking alusi karunia Gusti. Paham maksudnya nggih? Dihadapkanlah kita oleh Allah Subhanahu wa taala dengan halusnya karunia-karunia tersebut dan pemberian pemeliharaannya kepadamu. Lho kaya kula sampean ketika ngembus oksigen oleh rezeki sing gampang ambek Gusti Allah. Iku termasuk pemeliharaane Gusti Allah napa mboten? Nggih. Lek sampean gak dipelihara ambek Allah dengan disediakan napa? Oksigen, mungkin ya wis kono sing urip gak dipelihara ambek Gusti Allah. Bukan hanya oksigen, kebutuhan manusia banyak sekali. Umpama gak dikasih rezeki ambek Gusti ya gak urip. Ternyata Allah dengan maha halusnya itu memperkenalkan sifat pemberiannya dan menunjukkan, memperkenalkan, menghadapkan kehalusan pemeliharaannya. Moho halus disampean lek dipelihara wong iki ketara wong lek melihara enggak. Lek dipelihara oleh manusia atau selain Allah pasti krasa aku didedek ambek wong iki, aku iki dipimpin wong iki, aku iki diarahno ambek wong iki, ambek malaikat iki. Sik krasa. Ketika Allah yang memelihara gak krasa sampean. Lho gak krasa lho enggak. Saking sifat halus Gusti Al-Latifun yang maha halus. Kemudian makalah selanjutnya innama yu'limukal man'u li'adami fahmika 'anillahi fihi. Sesungguhnya sebab terasa pedihnya penolakan Allah kepadamu karena engkau tidak mengerti hikmah rahmat Allah dalam penolakan tersebut atau penolakan itu. Makalah 104 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken. Lamono kula panjenengan sedaya niki njaluk nang Gusti Allah, mari ngono ditolak ambek Gusti Allah. Terus mari ngono sumpek sampean, sedih sampean. Sumpek lan sedih, susah. Iku berarti ndodokno lek kula sampean iki sik durung kenal siapakah Allah dan tidak tahu hikmah-hikmah di balik semua itu. Ola opo oleh jarine wong arif nggih. Jarine wong ola opo kon njaluk dunya supaya ngene ambek Gusti Allah dikek susah iku lha opo. Kon niku gak weruh kenapa Allah menolak doamu dan apa di balik semua itu. Tibane Gusti Allah nolak donga memang nyelametno wong iki apabila dongane diterima malah nggawa celaka. Sing ngerti sapa? Bagi orang-orang arif, karena orang arif itu sudah mengenal Allah dengan keyakinan yang sangat suci dan bersih, maka orang-orang arif selalu menganggap apa yang diperbuat oleh Allah, apa yang diputuskan oleh Allah dalam memberikan apa atau tidak memberikan kepada semua makhluknya, semuanya itu baik. Gusti Allah ngekei iku apik, Gusti Allah gak ngekei iku yo apik. Soale Gusti Allah gak duwe sifat iku pengertiane wong arif. Mongko wong arif lek njaluk nang Gusti Allah mau ditolak dongane. Gak sumpek. Tapi duwe keyakinan pasti Gusti Allah itu duwe rencana lain yang lebih. Paham maksudnya nggih? Dadi lamono kula sampean oleh ujian donga nang Gusti Allah, donga memang ditolak ambek Gusti Allah, mari ngoten sampean sumpek. Berarti sampean dudukno durung kenal ambek Gusti. Terus selanjutnya rubbama fataha laka babat ta'ati wa ma fataha laka babal qabul wa rubbama qadha 'alaika bidzambi fakana sakaban
fakana sababan lil wusul. Makalah 105. Mungkin Allah membuka untukmu pintu taat, tetapi belum dibukakan bagimu qabul penerimaan. Sebagaimana ada kalanya ditakdirkan engkau berbuat dosa, tetapi menjadi sebab sampaimu mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makalah 105 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken, umpamine kula sampean sedaya niki dibukano pintu taat. Artine pintu taat kula sampean iki seneng ati iki remen nglakoni ibadah. Iku termasuk dibukano pintu taat. Tapi gak dibukano pintu qabul, tapi gak dibukano pintu donga-donga sampean iki diterima. Lah sampean donga iki gak mandi ya. Masuk ibadah temen. Wis dibukano pintu taat, tapi gak dibukano pintu qabule donga. Ono sing taat, sing ahli taat enten. Insyaallah. Lek lawange taate gak oleh apa maneh dongane. Wong iki ahli ibadah. Seneng ibadah nang Gusti Allah. Taat pokoke nang Gusti Allah. Iku termasuk dibukano pintu taat. Lek Gusti Allah gak bukano lawang taat. Gak kira ana wong taat nang Gusti Allah. Males. Gak ngereken ambek apa sing diperintahno Gusti gak diurusi, soalnya gak dibukano pintu taat. Tapi lek dibukano pintu taat atine, lho iki lho sing dimaksud pintu taat iku ati ngene ati iku dibukano ana pintu taat dibuka ambek Allah grep buka wong iki atine karep nglakoni ibadah temen ibadah gak gelem ketinggalan, ojo maneh sing wajib sing sunah-sunah gak gelem ketinggalan. Tapi dongane gak dibuka ambek Gusti Allah. Lawang donga iki sing gak dibuka. Masih donga ping pira gak dibuka, ya gak diterima. Terus dikai contoh ambek Syekh Ibnu Athaillah. Kaya dene wong kaya dene wong ditakdirno nglakoni masih. Tapi krana maksiat iku mang wong iku iso tutuk nang Gusti Allah. Ibadah. Maksude contone niki ngeten. Ana wong ditakdirno nglakoni elek. Justru nglakoni elek iku mang dadekno wong mang sampe nang Gusti Allah. Kaya apa ceritane? Wong nglakoni elek kok tutuk nang Gusti Allah. Kapan? Sing dimaksud ditakdirno koyo kula sampeyan gak karep iku nglakoni elek. Tapi Gusti Allah nakdirno sampeyan nglakoni elek ambek kula. Lho iku ndadekno sebab kula tutuk nang Gusti Allah. Maksude sampeyan iku mang bener-bener getun, bener-bener tobat nang Gusti Allah. Bener-bener sampeyan iku mengakoni kesalahan dan ya sepuro nang Gusti Allah. Lho krana iku mang iso nyampekno nang Gusti Allah. Paham Mas? Dudukmu aku kepintur nang Gusti Allah tak maksiat dhisik ya tambah adoh. Ngoten lho. Paham artine? Dadi kula sampeyan iki gak kepingin karepe nglakoni maksiat. Aku kepingin ibadah tok. Nek wong saleh sing kepingin maksiat ae ya dudu saleh. Gak kepingin aku nglakoni maksiat. Atiku duwe krentek niat kados ngoten, kepingin aku kepingin jaga ibadah tok nang Gusti Allah. Ing menjauhi segala macam bentuk maksiat aku jaga aku. Kepingin tapi Gusti Allah nakdirno nglakoni akhirnya bareng nglakoni elek mang getun nangis atine nang Gusti Allah nemen nyesele yo sepuro nang Gusti Allah akhirnya krana kerendahan hatinya di hadapan Allah karena pengakuan kerendahan dirinya di hadapan Allah menyesal atas perbuatan dosa-dosa yang dilarang oleh Allah maka dengan kerendahan itu menyampaikan dirinya kepada Allah. Padha ambek wong iku mang. Maksude apa? Sing ahli ibadah dibuka pintu taate tapi gak dibuka pintu qabule. Kira-kira enak sing ndi sampean? Sampean donga ibadah temen ya. Ibadahe temen. Pintu qabule dibuka ambek Gusti Allah. Setiap ucap apa mawon sampean dikabulno ambek Gusti Allah. Tapi lamun sampean ditakdirno nglakoni dosa,
iku gak ndudukno, gak menyampaikan kula sampeyan nang Gusti Allah, tapi menyampaikan ke adab Allah. Milih sing ndi? Siji wae. Hah? Siji wae. Taat dibuka kabul. Ya, tapi nek ditakdirna mek Gusti Allah ngakoni elek, iku menyebabkan sampean ke neraka. Milih sing ndi sampean? Siji wae. Nomor kali wae. Oh, Ini lho, ya. Lek diberi kan sebutaken bahwa wong ahli ibadah nemen nang Gusti Allah dibuka pintu taatnya. Tapi idungane gak tahu diterima. Soalnya ditutup. Diibaratno wong iku kaya dene wong iki kepengin taat nang Gusti Allah, kepengin cedhek nang Gusti Allah. Tapi ditakdirno wong iku nglakoni maksiat. Tapi dengan maksiat itu bisa menyampaikan dirinya kepada Allah. Lah saiki sampean iku dikon milih. Sampean ibadahe ta temen dibuka pintu taate. Kabule ya temen. Tapi ketika Allah menakdirkan sampean melakukan maksiat, menjadikan sebab maksiat tadi itu menarik ke neraka. Milih sing ndi? Ambek wong sing ibadahe temen tapi kabul doanya ditutup. Tapi ketika dia ditakdirkan maksiat, menyampaikan dia kepada milih sing ndi? Temen. Mugi-mugi napa sing kula sampaikan menika bermanfaat kangge kula panjenengan sedaya dan juga apa yang disampaikan oleh Al-Ustaz Mustaqim dengan syarah kitab Al-Hikam, mugi-mugi juga bermanfaat kangge kula panjenengan sedaya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.